Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. KKT bagi-bagi tutorial. Tutorial ya. Apa ya? Bek ya ana sing durung eruh ngono ya. Bahasa Indonesia ini apa ya? Mungkin ada yang belum tahu ngono ya. Carane upgrade tune India gawe keyboard XPS 10. Download di sini ya, download. Sekarang ini download teko Roland nih kan ya. Download lewat HP ya, wis. Gak usah lewat laptop atau apa ya. Langsung aja cara nih download yang ini. Iki cara nih download. Nah, iki XPS 10 Indian Tune download. Oke. Terus iki. Oke. XPS 10 geser menisor. Nah, iki terus download. Mari download. Nah, iki file singkatnya download XPS 10 Indian Tune iki sing pertama. Sing kedua iki sing terakhir. Iki sing terakhir iki sing dukur dhewe iki berarti sing terbaru iki. Indian Tune apa iki September 2017 ya. Klik. Oke, tampilan iki. Ini iki centang iki. Oke. Download file. Nah, iki metu kaya ngene. Jeneng. Email sing di HP iki lek iso ya, aja email. Yo email kancane. Terus iki nomor telepon iki koyo ngawut gak apa-apa iki. Iki kotae. Aku wong Malang pula nih bosoku boso Jawa. Oke. Okay. Mari terus iki. Iki cek sampe salah iki, kudu teliti iki. Ashili. Tulis. Ashili gawe. Oke. Okay. Semari langsung esen. Thank you for apa iki ya. Intine kongkon ndelok email dhewe. Email sing di daftar nang ndukur kemang. Kongkon ndelok check in spam. Langsung metu ae dicek ae email e. Golek spam. Iki spam. Ndukure iki sampah iki ya, ndukure sampah iki spam. Klik. Nah, iki karo rolene dikirim di email awake, linke gawe download iku. Pitu sae. Nah, iki linke. Zip. Nah, iki ya. Rolen India iki klik aja, klik. Langsung mulai download, bis download. Dinteni ae sampai mari. Gitu.
Oke, iki lek wis mari hasilnya iki file zip di penyimpanan perangkat download. Gini dek, buka ae. Kongon ekstrak di ekstrak ae. Oke. Ini kosong. Berarti dek sing iki. Nah, iki XPS 10 SPN NSFD. Iki kok sing dilebokne dik S ND XPS 10 gawe upgrade. Suara-suara tuntun India sing paling anyar teko Roland. Mungkin cukup iku. Oh ya, lek kesuwen gak iso-iso ndondut utawa balik-balik ae gak dikirimi linki karo Rolene, langsung ae download di link sing tak tulis di deskripsi iku ya. Iku kena iku ya, insya Allah. Oke. Okay. Oh iya, cara nih ngabrete keyboard tak gawin di part kedua ya. Cek video ini kicik gak kedawan. Oke. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.